Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri dina Senin Pahing tanggal 29 Juni taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca wacan kitab suci dina iki 1 Tesalonika 4 ayat 9 tekan 12 kanthi jejer mandiri nyukupi kabutuhane dhewe. 1 Tesalonika 4 ayat 9 tekan 12 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994 lan kawaca ayat 12. Srana patrap mangkono kowe bakal kajen ana ing tengahé wong sing ora tunggal pracaya. Lan meneh kowe iya banjur ora gumantung karo wong liya ing bab nyukupi kabutuhanmu. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, tegese mandiri iku bisa nyukupi kabutuhane dhewe. Wong disebut wis dewasa nalika bisa tanggung jawab nyukupi kabutuhane dhewe. Senajan wis tuwa menawa uripe isih gumantung karo wong liya, tegese isih dadi tanggungane wong liya. Ya kaya anak senajan wis umur dewasa ning isih dadi tanggungane wong tuwa. Menawa marang uripe dhewe ora bisa mandiri, ora bakal bisa dijaluki supaya ngrewangi wong liya. Pasamuan ing kutha Tesalonika dialem dening Rasul Paulus. Amarga wis mbabarake tumindak katresnan marang para sedulur ing sak tanah Makedonia. Mengkono ing ayat 10. Pasamuan wis sinau ngurus perkara uripe dhewe lan ngupaya rejeki saka pegawean sing ditindakne. Bisa tanggung jawab nyukupi kabutuhan uripe dhewe iku dadi dasar anggone dadi kajen ana ing tengahé wong sing ora tunggal pracaya. Para sedherek ing jaman saiki isih ana wae wong sing anggone nyukupi kabutuhane patinan gumantung karo wong liya. Contone wong sing duwe utang nanging ora ngerti kepiye carane nyaur supaya utange iku bisa lunas. Iku gawe repot marang wong sing diutangi. Anak sing wis lulus sekolah wis cukup umur kanggo nyambut gawe. Nanging ora nate kerasan utawa betah ing pegawean sing ditindakne. Lan tetep wae dadi tanggungane wong tuwa. Sinau dewasa lan mandiri iku pancen abot. Luwih penak njaluk sangu lan oleh jatah saka wong tuwa. Nanging apa ya kajen? Apa ya mengko ana wong tuwa sing arep ngesir, ngepek dadi mantu yen ora gelem nyambut gawe. Para sedherek, wong ora perlu sugih supaya bisa tetulung marang sedulur sing kekurangan. Lan menawa urip padinane isih dadi tanggungane wong liya, ia ora bakal bisa mbiyantoni sedulur liya. Mula kita katimbalan urip mandiri, tanggung jawab nyukupi kabutuhane dhewe-dhewe. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Katuran niti priksa menapa pasamuan panjenengan gereja kita sampun saged kasebut pasamuan kang mandiri. Menawi pasamuan kang dewasa, lah menawa pun didewasakne nggih pun dewasa, nanging pasamuan kang mandiri bisa nyukupi kabutuhane dhewe lan malah bisa mbiyantoni sesami kang kekurangan lan butuhake pambiyantu. Monggo katuran nyuraos lan pandonga.
Duh Gusti, mugi kawula sangsaya mundhak santosa ing panarimah ing panuwun lan syukur awit peparing berkahipun Gusti. Lan sangsaya sedya mbiyantoni sederek-sederek ingkang betahaken pambiyantu. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.